Urip kok koyo wifi gratis. Ketoke eneng tapi ra iso dinggo. Lah makane dadi wong ki bersyukur. Aja gur ngeluh wae. Alah, syukur terus. Tapi nikmate ora nambah-nambah. Loh, justru syukur iku pemanjang nikmat. Pemanjang nikmat. Iki lho deloken, Mbak. Stok keuanganku ki mulai menipis. Coba disyukurin dhisik stok duite. Yo wis. Alhamdulillah. Iki pakai duit. Jadi nambah duitku. Makane bersyukur dhisik baru ditambah. Nikmate diperpanjang. Motorku yo rusak. Urip kok koyo ngene tenan iki, Mbak. Coba disyukurin dhisik. Syukur apane? Ya bersyukur toh isih duwe motor. Yo, alhamdulillah. Duitku karek sakmene. Yo alhamdulillah, tak syukuri. Iyalah disyukuri, mumpung iso bersyukur. Berarti nikmatku selama iki pendek. Ya iya, mergane keluhanmu ki kedawan. Mulai saiki aku arep bersyukur terus lah. Iya, syukur iku nggak gawe sugih, tapi iso gawe cukup. Terus nikmat sing disyukuri iku akan diperpanjang.